dahar iki. Lesi ben gak langsung melaku. Ben lunyu. Mana menggeh rasanya. Amat tekan pinggir kono jerune mbah iku nek bekas kombine kok. Lah yo. Neng tangan pogel e, Pak. Wah, ora tau nih cah. Lagi iki nyekel traktor rek. Nah sing wis kulino niki poino mengko ser ngono ae. Ngene menggeh. Oh. Walah rasane ting tangan nang pogel kok. Gaduli ku apa? Ya, bualah sih. Pogel bulu tanganku rasane. Lho ora percaya iki lho. Dah padengen. Oh, iki nembek matno iku tanganku anu, apa ngarane? Geter. Gak tahu aku. Ora tahu. Nyekel traktor. Iki engko walah rasane kemeng iki mesti sing jelas. Jelas kemeng iki tanganku kok. Ben diteraki dhisik Pak RT dhisik. Ben roto dhisik. Nek wis roto lagi iku walah deprono panas. Nek wis roto iku apa nek ngarani? Nyekel. Walang darah kerung ambekan gue menggeh ya lagi rong ubengane wis menggeh rasane tapi puwinuk ngono kita dan mau obat mabit ngono maka rasane iya sing ngono. Ning tangan pogel ning tangan. Menggeh bolo. Iki mung kita gak kerekot aku pasti kok. Soalnya mau mesti tak rekot. Lah tak kon nyekel Pak RT. Kita didudul maneh. Ora kerekot menawa iki mau ngono nek wis iku nek wis rodok rata nyekel engko nek wis rodok rata iki wong lukune mboyang apa ketoke lukune megak digawa. Wis dijupuk paling dipikul ngono. Lukune. Oh, Pak RT wae nek pas nepaki nggon sing bekas kombinane didil lho. Ya nek aku gak malah alah. Terus kaya apa bentuke? Ngatur gasnya aku lah irung iso mari. Tak kaya mobil kok. Mobil gasnya pino. Cepete untuk separuh lho. Cepete. Đâu
iki lho apa jenenge? Tunggak edami lho sakmene. Sak dengkol dhuwure. Tunggak edami iki. Alah ya aku poso ya. Aduh. Petani ku abot bolo. Nan. Wong petani ku abot. Mangkane kanggo kalian nek mangan iku dintekke segone. Soale proses dadi sego iku dawa bolo. Petani nek gawe sego, nek gawe beras iku angel, prosesnya dawa. Butuh berbulan-bulan. Saka teban wineh, nyebar wineh sing cendik-cendik ngene iki. Wineh. Terus kun laktor ngene iki. Terus tandur, mupuk. Matun niku njabuti suket-suket hama. Niku jenenge matun. Terus panen kok terus jemur terus giling. Jadi prosesnya dawa lho. Jadi kanggo kalian nek mangan iku dientekke segone aja disisake apa maneh. Pemain sampai 2